Ya alhamdulillah, ya ini semangan pindu, rogoi ragangan, nyowoi pasangan, pasangan Gusti Allah Ta'ala. Lale ora dopeni, ora dirumat rogone, ora dingoni. Apa kerasan nyowone? Jadi pangani mas. Ya ini semangan pindu, nikmat. Awal-awal waras. Mangan apa ya enak, nikmat. Jenenge swarga donya ya iki. Awak sehat, mangan sembarang enak. Nikmat. Wong-wong kae ora mesti duwe akeh mangan ngrasakne enak ora mesti. Lah awake dhewe enak ya dipangan ra duwe iman. Mangan ya los ya to. Sir mangan ora ngempet-ngempet. Masalah sugih miskin wis ginaris. Nah, sugih miskin ginaris. Sir mangan rasa iman. Lah ngempet-ngempet mangan iman dipangan. Lah lek timbangke bayar rumah sakit rugi pangani awake sehat. Wong sehat larang, Mas.